boleh. Terasane ati kang nandang sengitelia hanya aku kowe lampu katresna kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresna pancene tresno kuwi akeh pacoba. Dipanggil sama Mbak Cantik di sana. Oh boleh. Ya. Kardusnya dong, iya. jangan lupa dong. Kita siapin yuk. Ayo Mbak, aku mau ikut nyanyi juga boleh loh. Maju ke gambar bersama Hawe Production. Kau mas kowe senta sayang ralilo aku kudu kelangan. Kau mas musti kane ngati dong aku siji. Tresno iki abadi do dewa ning akon kula lampu tresno datang kendat saking topo sampe lali dapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Arjuna Musi digoyang kembali. Oh boleh. Amit ya bosku. Selamat datang yang berdatang segera buat teman-teman semua. Yo. Siji tresno iki
Oh,